Ilang lho. Tabuk wong iki dadi siji. Tato tenanan, guys. Jimate kok serono nyanyae. Buri kok. Ora ono kabeh ketemu iki mau. Apa jare Doni ya? Ini loh, paripan. Tambah lu. Ini loh.
Iya, lah, bayar apa? Kau, kau kira bunyi apa?
Lah abang, lho iki demite metu ya. Demite metu. Nek klepite ki abang ku. Aduh. Ampun, Bos. Ampun, Bos. Repot kudu dulur iki. Matek aku wis sampe rene. Jangan.